Suratul Qadri Makiyatun Waya Kom satu ayatin. Surat Al-Qadr temurunipun wonten Mekah kathahipun gangsal ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilham. Artosipun kirang langkung mekaten. Ana dene ingsun Allah nurunake Quran iki iku ana ing sajerone wengi penistane Gusti Allah. Ngedum Qadar an perlu ingsun mulang maring sira Muhammad. Apa ta Lailatul Qadar iku? Oh, Lailatul Qadar iku sak wengi iku luwih bagus tinimbang sak 1000 sasi. Ing wengi kuna para malaikat padha temurun dipelopori malaikat Jibril. Perlu nggawa peperintahane Gusti Allah sampai tutup fajar. Para malaikat mau neterapake kodok-kodok maring kaula bakal kanggo setahun kang diadepake. Lan Lailatul Qadar mau wengine keselamatan. Suratul Bayyinati madaniyatun wa ya samaniatu ayatin. Surat Al-Bayyinah temurunipun wonten Madinah kathahipun 8 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin munfaqina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yaslu shuhban mutahharah fiha kutubun qayyimah. Bama tafarraqal ladina utul kitab ba'illa min ba'di ma ja'at humul bayyinah. Bama umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus sholihati ulaika hum khairul bariyah. Jazauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu anhum dzalika liman khasya rabbah. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilham. Artosipun kirang langkung mekaten. Ana dene para kafir kang ngagem kitab lan para musyrik iku kabeh kok gelem mesat nglebari agamane. Yen durung timbul utusan ingsun Muhammad bakal macaake isi-isine Quran kang suci kang ngemot pirang-pirang hukum kang tepat lan adil. Para wong kafir-kafir kang duwe ageman kitab mau bareng kecokanan utusan kita Kanjeng Nabi Muhammad baru padha pecah belah. Sebagian ana sing iman maring Nabi Muhammad, sebagian ana kang bangkang merga oleh bujukane panggedene kuwatir yen kelorot derajate. Mongko satemene wong kafir kitabe ana ing kitabe kono iya diperintahake kon padha nyembah maring Allah kanthi ikhlas lan ngrungkepi agamane Nabi Ibrahim lan semangsa mongko
katakan Nabi Muhammad supaya kon bangun nurut agamane Nabi Muhammad. Nanging sebab kepala-kepalane kesemsem pangkat dunya malahan hiyo bangkang kuwatir kasoran karo Nabi Muhammad. Ana ngendi kita mesti merintahake sholat lan zakat. Pancen asal-asale hiyo agama jejeg. Nanging cok disulayani lan dirubah dianutake sacocoke nafsune dadi hiyo kesasar tur nasarake. Satemene wong-wong kafir kang wis duwe agaman kitab nuli dirubah ngangkoni pangeran bahe loro telu iku kabeh bakal mlebu ing neraka jahanam selawase. Dadi luwe elek-eleke wong kang utawa menungso. Ana dene yen wong mau isih ngimanake maring pangeran lan gelem ngamal kebagusan. Mongko iku wong bagus-baguse makhluk bakal ing tembe nampa piwales sangka Gusti Allah, ya iku swarga aden. Kang mewah indah kang ngisore ana bengawane kang milih langsung kanthi langgeng selawase. Gusti Allah ridho banget. Lan wong ing swarga uga ana ridho nampa nikmate Allah. Mengkono iku ora samar meneh sing diparingi ya wong kang dasare wedi maring Allah, tunduk maring pangeran. Sambungan surat. Allahumma atini minkasyatika matu'ti ibadaka sholikin. Duh Gusti, mugi kula panjenengan paringi saged atrit dhateng panjenengan kados angin sami atrit tiyang-tiyang soleh sedaya. Suratus jiljal madaniyatun wahiyya samani atu ayatin. Surat jiljal temurunipun wonten Madinah kataipun ulang ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ida zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu askolaha baqallal insanu malaha yauma idin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yauma idin yasdurun nasu astatal liurau a'malahum faman ya'mal miskola darratin khairan yarah waman ya'mal miskola darratin syarran yarah. La ilaha illallah wallahu akbar innalillahiilham. Atasipun kirang langkung mekaten nalikane wis utuk titik mangsane dina kiamat. Bumi sak jagat gonjang-ganjing lan bumi ngetokake isi-isine kaya toh wong-wong kang ana kubur padha metu ing dhuwur bumi. Yen wis ketekanan kaya mengkono lagi padha krasa rumangsa. Nuli padha takon wong-wong kafir, iki ana apa kok nulayani pengadatan? Ing dina kono uga bumi iya bisa jawab kanthi terang mengkene. Aku bumi wis oleh tugas sangga Gusti Allah, kongkong nyerita akis kabihane Allah utawa becik tumerape menungso kang ngungsi ana ing geger ingsun. Ing dina iku kabeh menungso padha kalang kabut bakal arep menghadapi dingane lan dratan golong-golong pating slibrung kanthi susahe oleh arep weruh ngamale dhewe-dhewe. Mongko pokoke ing kono iku sing sapa wae nalikane urip gelem ngamal senajan mung sak bobote semut gramang. Mongko Gusti Allah ngetokake amale. Yen becik ketok piwales becik, yen Allah ketok walese alane rupa siksa. Suratul Atiyati makiyatun waya ihda asyarata ayatin. Surat Al-Adiyat temurunipun wonten Mekah kataipun 11 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Adiyati dabha fal muriyati
ati qadha fal mugirati subha fa asar nabihi naqa fa wasata nabihi jam'a innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dzalika lasyahid wa innahu li hubbil khairi lasyadid afala ya'lamu idza busyira ma fil qubur wa husyila ma fis sudur inna rabbahum bihim yauma idzin la khabir la ilaha illallah wallahu akbar walillahi artosipun kirang langkung mekaten. Demi jaran melayu ana ing peperangan nganti renggosan nutenge lan demi jaran kang gecek watu teracake nganti muncrat metu genine lan demi jaran kang ngoyak nganti gegerake mungsuh monggo ngawur-ngawurake ingsun ing lebu ana arah-arah barisane mungsuh hingga jaran-jaran barisan nek wong Islam mau bisa bertempur ana ing tengah-tengah mungsuh bisa minyak sehingga mungsuh keplayu sejatine akehe menungso iku tukang korupsi nyolong mari nikmati Gusti Allah diakon dhewe-dhewe sing lumrah mau wong uga ngerti yen berbuat kaya mengkono iku Allah lan lumrah menungso iku padha banget cintane maring bondo donya banjur nganti timbul bakil. Apa to menungso mau ora padha ngerti yen dheweke besok bakal ditarik ditangekake saka kubur nuli diketokake kabeh apa barang kang diangen-angen ana ing ati saktemene pangeran iku periksa maring apa kang diotak-atikake ana ati suratul qari'ati makiyatun wa ya ihda asyarata ayatin surat al-qari'ah temurunipun wonten Mekah katahipun 11 ayat bismillahirrahmanirrahim al-qari'atu mal-qari'ah wa ma adraka mal-qari'ah yauma yakunun nasu kalfarasil mabsus wa takunul jibalu kal ihnil mamfus fa amma man saqulat mawazinu fa huwa fi isatir radiyah wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah bama ajara kamahiyah narun hamiyah la ilaha illallah wallahu akbar walillahilham artosipun kirang aku mekaten dinane kiamat kang dodok-dodok ing ati menungso apa to kiamat iku apa umat menungso kirane wis padha weruh. Oh kiamat iku besok para menungso sasat kaya laron kang tumbuk-tumbukan kanti banget susahe lan gunung-gunung ancur kaya kulu dikebutake anapun wong yen abot timbangi kebagusane mongko bakal oleh kauripan kang diridoni dening Gusti Allah nanging yen enteng timbangi mongko wong mau bakal ambles ing tanggonane iya iku ana neraka hawiya. Apa to hawiya iku? Oh hawiya iku kahanane bulat-bulat te lan bangete panase geni suratut takasuri makiyatun waya samani atu ayatin surat at-takasur temurunipun wonten Mekah katahipun olong ayat bismillahirrahmanirrahim alhaqumut takasur hatta zurtumul makabir kalla sawfa ta'lamun summa kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yakin
latarawunnal jahim summa latarawunna ainal yakin summa latus alunna yawma idin anin na'im. La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahi alhamd. Artosipun kirang langkung katon padha nunggu lak ing sira kabeh apa oleh kira padha kesem-sem demen donya lan demen anak nganti temekane mati bakso kaya mengkono ta umat menungso mengko bakal weruh sira temenan mengko bakal weruh dhewe temenan lamun sira kabeh weruh yakin yekti bisa nyedeng weruhmu maring neraka jahim nuli bakal bisa nyocokake ana ing akhirat uga dibuktekake kani jengle-jengle mongko ana ing iku dina yekti sira kabeh ditakoni endi-endi nikmat-nikmat kang tak paringake ana donya. Suatu ayatin surat Al-Asr temuranipun wonten Mekah kataipun 3 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu sholihati wa tawasaw bilhaqqi wa tawasaw bisabr. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilhamd. Artosipun kirang aku mekaten demi waktu asar kabeh jenis menungso mesti bakal nombo kabeh tunan kejaba wong kang percaya maring Gusti Allah tur gelem nglakoni kebagusan nan gelem padha wasiat-wasiatan maring perkara kang hak nan gelem wekas winekas maring perkara kang kudu didasari sabar kaya ta sabar ing dalam taat nan sabar nalikane kejaba lan sak panunggalane. Suratul Humazah Makiyatun Waya Tis'atu Ayatin. Surat Al-Humazah temurunipun wonten Mekah kataipun sang ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah alladhi jama'a malahu wa addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla la yumbadanna fil khutamah wa ma adraka mal khutamah narullahil muqadah allati tattali'u alal afidah innaha alaihim mu'sudah fi amadim mumaddadah. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilhamd. Artosipun kirang langkung mekaten ana dene bangete siksa iku kedue wong kang akeh penacate lan akeh oleh ngrasani kemaremane mung nyubuk perkara donya dinyana yen donya mau bisa ngepenake lan nyulungi dheweke utawa bisa nglawasake ana ing donya aja kaya mengkono balik wong kang kaya mengkono iku bakal diuncalake ana ing neraka Khutamah. Apa to neraka Khutamah? Yaiku genine Allah Taala kang diurupake kang ngobongake ana ing ati teman mau geni ditangkepake ana ing sako kang gedhe nuli disentorake nganti dawa urupe. Suratul Fili Makiyatun Waya Khamsatu Ayatin. Surat Al-Fil temurunipun wonten Mekah kataipun gangsal ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim dairan ababil tarmihim bi hijaratim min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilhamd. Artosipun kirang langkung mekaten apa sira orang ngerti kepriye tingkahe ratu Yaman sabalane namane Abraha kang padha nyembah gajah berlung rusak kabeh
Nanging Allah Ta'ala mencat maring sejo rekane Abrah. Iya raja mau akhirnya kesengsaraan. Yaiku Allah ngutus mana Ababil perlu ngerusak raja sak balane digawekake watu songkok neraka sijil kanggo nyawat Abrah sak balane hingga dadi sak walang-walang padha mati kaya jamin kang murak-marik entas dipangan kayawan. Malahan waktu mau ana tulisane kabeh kang cocok karo jenenge sing dipandemi. Suratul Quraisyin makiyatun waya arba'atu ayatin. Surat Al-Quraisy tumurunipun wonten Mekah kathahipun sekawan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ilafi Quraisy ilafihim rihlatas syita'i wassayif. Fal ya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. La ilaha illallah wa Allahu akbar walillahil hamd. Artosipun gerang langkung katon karena disebabake wong kures mau padha demen boro dagang yang rendeng maring Yaman yang ketiga maring Sam saben taun kanggo mukim ing Mekah perlu hikmah karo Baitullah mula padha nyembah sira kabeh ing pangerane Baitullah yaiku Gusti Allah Ta'ala kang wis paring rezeki kanggo pangan nolak luwe lan kang wis nentremake ing ahli Mekah saka kekuatiran. Suratul Ma'un makiyatun waya sabatu ayatin. Surat Al-Ma'un temurunipun wonten Mekah kataipun bidung ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim fala yahuddu ala tu'amil miskin fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un wa yamna'un al ma'un. La ilaha illallah wa allahu akbar wa lillahi alhamd. Artosipun gerang langkung mekaten apa kuwe weruh wong kang ora percaya ing katerangan-katerangan agama yaiku wong kak contak congkak nyentak-nyentak kelawan ningkang-ningkang maring bocah yatim lan ora tau jamin maring wong kang kurang mangan monggo banget siksa iku kaduwe wong kang gegamang sulate kaya ngendi-ngendi wektune utawa ora merduli maring syarat rukune malahan yen nglakoni sulat riyak golek juara menungso lan gawene kejam senajan barang remeh di silah tanggane ora oleh. Suratul Kausari makiyatun waya salah satu ayatin. Surat Al-Kausar temurun pun wonten Mekah kataipun 3 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kausar fasholli lirabbika wanhar inna sani'aka huwal abtar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilham. Artosipun kirang langkung mengkaton angsun Allah ngwe marang sira Muhammad ing bengawan ana ing swarga mongko sira nindak ana sholat raya adha nyuli yen kuwasa sira nyembelih kurban sak temene wong kang benci maring sira iku wong kang kabegotan songkok turun yaiku Asbin Wa'il bakal kabegotan songkok turun. Suratul Kafirun makiyatun waya sittatu ayatin. Surat Al-Kafirun temurunipun wonten Mekah kataipun 6 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun
wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilhamd. Dawa sira Muhammad maring wong-wong kafir, he wong-wong kafir, aku ora arep nyembah maring berhala kang kok sembah. Uga kowe ora gelem nyembah pangeran sing hak tak sembah. Semono uga aku ya ora pisan-pisan gelem nyembah sesembahanmu. Jalaran kowe ya ora gelem nyembah pangeran ingsun. Yen koyok mengkono patrape kowe, aku ya aku. Agamamu ya agamamu, agamaku ya agamaku. Suratun Nasri Makiyatun Waya salah satu ayatin. Surat An-Nasr temurunipun wonten Mekah katahipun 3 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilhamd. Artosipun kirang langkung mekaten nalikane teko apa rumate Gusti Allah rupa pitulunge lan budhahe negara Mekah lan sira musuruh dhewe ramene umat manungsa kang padha memeluk maring agama Islam. Monggo padha maha sucikna lan mujiya lan nyuwun pangapura maring Gusti Allah. Jalaran Allah iku zat sing akeh pangapurane. Suratul Labi Makiyatun Waya Khamsatu Ayatin. Surat Al-Lahab temurunipun wonten Mekah kataipun gangsal ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla narong datala habi wa mro'atu hammalatal hatab fi jidha habalum min masad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilhamd. Artosipun kirang langkung mekaten kaputunan banget sapa Abu Lahab kelawan gede banget rugine wis ora bakal bisa nulungi lan nulak maring bayane apa harta bendane lan anake. Tentu Abu Lahab mau akibatnya bakal mlebu neraka kang mulat-mulat. Semono uga bojone sing gawene tukang gedongi kayu ri perlu kanggo masangi utawa nyanggrahi jalane Kanjeng Nabi. Ing gulune bojone wujud tambang saka lulup. Suratul Ikhlasi Makiyatun Waya Arba'atu Ayatin. Surat Al-Ikhlas temurunipun wonten Mekah kathahipun sekawan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilhamd. Artosipun kirang langkung mekaten dawa sira Muhammad ana dene Gusti Allah iku mung siji ijen ngijeni. Ya Allah iku kang nyukupi kebutuhane makhluk selawase lan ora peputra, ora diputrake lan ora ana kang madani suwiji-wiji apa-apa. Suratul Falaqi Makiyatun wa ya khamsatu ayatin. Surat Al-Falaq temurunipun wonten Mekah kataipun gangsal ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbil falaq
ming sarri ma khalaqa wa min sarri ghasikin idza waqab wa min sarri nafasatil uqad wa min sarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Artosipun kirang langkung mekaten dawuh sira Muhammad ingsun nyuwun bawu raksa dening pengirane waktu subuh yaiku Allah saking olehe ngalani makhluk lan saking perkara kang ala ing dalem wektu bengi lan saking perkara kang ala-ala kang matur sangga tukang sihir kang dirahasiake ana ing bundelan lan saking olehe ngalani utawa ngelarani wong kang hasud nalikane hasud. Suratun nasi makijatun waya sitatu ayatin. Surat An-Nas temurunipun wonten Mekah kataipun 6 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Dawuh sira Muhammad ingsun nyuwun bawu raksa dening pangerane menungsa saking olehe ngalane menungsa lan sesembahane menungsa saking olehe ngalane setan kang mbliwuri ngajak mundur perkara apik kang godhog ana ing atine menungsa rupa jin utawa menungsa. Bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan ingkang dihormati, saderengipun doa Khatmul Quran dipun waos dening anak kula Gautama Mahardika Rangga Samudra. Langkung rumiyin badhe diwasaken tahlil kaliyan Bapak ya adus salam. Dumateng nyuwun bapa kaya adus salam kula aturaken. Monggo.